wangsuk ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Semir anjen kurang ajar tenan usah siji kae. Bapak ini raya-raya tekan kene kok lek nyeluk Semir. Mbok yo Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng, Pak, rawuhipun. Ah. Wong tua dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus kok, Pak. Eh, sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tanpa nono ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak. Dipun prayogaken nggih, Pak? Eh iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak golekke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Yo Kamas nolo gareng. Tata krama, etok-etok wonten pasewakan agung. Kamas nolo gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun ta, Mas? Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Mas? Iya, iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun, Mas? Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka, Mas? Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas? Prayogaken ya, Mas? Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Iya, wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami, Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane ana ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiyo ai. Upamiyo Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok petuk nganggo
apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing gone Ndara Dursasana. Hermawar, kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kan Kamas Petruk. Weh, wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem matine. Lho. Lebih nangis slamet teng pundi, Pak? Eh, sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras wis apik. Berarti lah niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, is goblok banget. Saras ki waras. Oh, ngono panti pijet. Aduh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa, Gong, malah bingung Bapak Anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Eh, ya wis ora sang dadak werna-werna. Sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengganten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Lho mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Ah, swasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan menika kan ha menika ora sanggukan engko ngelak ora menika menika kok pindho sagedhakan menika ya apik ah titi wanci menika Pak menapa to sebabipun dene kula ngawal tenaken pepanggian keluarga keluarga ageng Bapak Semar Bodrino yo kula caosi preso Pak niki kan pun meh habis masa bakti kula eh ngono nggih Pak ning kanyata kira-kira sasi November niku pun entek Pak pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Pringapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesui para kawula sak padukuan ing Pringapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kami tuaning padukuhan Pringapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Ha niki sing kula pacak dadi mungsu kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Iki tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu srawung kawu-kawulamu ya ra nggih Pak ning nggon cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko kes masyarakat kesusahan kowe ngetok masyarakat padha seneng kowe ya ngetok kuwi jenenge kowe srawung apik mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda ora perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki mengaten Pak nah intine pun kanjeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar tak pangestoni kalian nyuwun probio sing arep maju njago kowe kok kowe njaluk probio aku ngerti bile
kula menika mboten nggadahi celengan, Pak. Iya. Ngerti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat nggih kados pintu pundi? Pundi malih? Kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan Pringapus. Nikmaten. Ten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya, iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, sampeyan bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari. Kuwi mangku lambang dewi-dewi. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute. Ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono? Membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku mau gak kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi 75 wis dadi tembung trote tanggap ing samuka samu barang lir usaha wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane J jiwa besar usaha meneh usaha wis ping pindho. Ha, hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Mprei. Loh, mprei piye maksudnya? mengasuh. Iya. Ah, ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa, Emir? Tangane kaya ngepleki dora ngene. Ngepleki dora ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora baen-baen, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi. Apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese, heeh. Ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan yo irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Oh, Ndeng. Irigasi. Orang bangun perkara kuwi ning sing tak bangun kuwi la batiniah, Pak. Batiniah. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho, rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ya do grutuk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe grutuk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek Sayeka apa tuh? Projo Sayek Sayeka Proyo manunggalake batin pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kong. Wah seneng aku jan. Teka aku mulai niki tak kira nek arono rembuk apa biasa aku nek ngundang kakang niki mengambil duit.
akhirnya mengko neng kono terus. Oh. Iki lagi omong-omongan kok ciloko iki. Aku wis wis omong sih. Ngono lho. Ya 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 ape. Terus piye, Gong? Ayo aku mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane? Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Oh ta, Pak? Dusunku iki upamane congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Loh. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak suda. Ya ya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayo rukun rukancane. Ya Mas, wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak kok jak rene iki jane arep napa? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak-anak ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Ampok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan-tangane sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak ora wani tak suwuni pangestu. Angka loro kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga, Mas, kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapura mu, Pak, gula kuntek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Ya iya wis ora apa. Ora apa-apa to, Le. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Ya dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang resaning Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong iki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem, ora turu. Ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe kadang kala mangan wae ngrekoso turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono wae. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 80 dina 80 bengi. Kuat gong kowe kae. Kuat lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Ya. Aku ngeblong bojoku mbligung. Kae ora ana empere kaya ngene. Ora pas kaya. Ora ana kegiatan ning jero. Dinga-dingu are. Are ngopo iki? Heeh.
Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Oleh turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni telung dina. Bareng tak kenali juru kunci ning iki meng sarean genjek. Wah. Mula kok blas ora ngrimpeng. Ora tak apusi setan ora. Nang aku ngono, Pak. Piye piye? Aku jane ya arep matur karo Bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsu. Iya. Iki ana sasmitane dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa. Metu marganing pasumpenan. Siji. Aku iso kelakon yen to aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Ujane nanti to Pak Golek. Karo jambu diponirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing ditan sing kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipane wae jare ta sapa to, Pak? Eh. Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukuli ning jagat. Lho. Tukune nanti, Pak? Malam bertonggol, rasa nganggu, hah? Mana yar watok aku ki? Eh Semar ki panjang gini ki. Ngandel ora? Sing jeleng, jeneng. Kok jeleng ora? Hei, Semar ki yo entuk kleru, wong MC ne mau yo kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Amat iki kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omong iki yo, pelem pertangga jiwa jambu diponirmala kuwi tukule ora ning jagat. Nang ndi, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu diponirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa kuwi ora dharwa ing dami, dharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu diponirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Lah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh, wis ben ra apa-apa. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus kene do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar, Semar iki dewa. Asline ho ora, Pak? Pak, eh. Asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Eh, tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso mene wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hoo ya hoo, Pak. Nek ora ya ora. Wimbiyen,
Biyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ora garek pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong? Dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kursi iki to cah bagus. Sing lenggah ana ing singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bu Agung kuwi aja sepelek karep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak. Bapak yo bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku mau wong jejerku kuwi ming menungsa. Aku mau nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Lah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude ndok. Waduh. Ndok. Banyak apa bebek? Wis wujud ndok ngono wae. Lah ndok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya, sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama. Kakang Ismaya, kakang Tejomaya sami panca bakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados diwaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulung duka. Weh, diane. Apa ya tok critane? Terus Rama Pukulung duka didangu Tejomaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wonanging wong tuwa. Tejomaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo iku gunung mau tak serot sawetara sakwirangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki isine gunung separuhe ora ana gregas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo
batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Eh iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung iki, Pak. Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan, bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapak munggah ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala. Lah. Ki piye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho garang piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kowe ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gecekan-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Slawewu tekan Kendigong, tekan Kayangan kok Slawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku gurue tak undangi mrene. Weh, lah iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya, Bagong matek aji pameling. Bathara Guru mentekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karmu. Entuk karo orane ya sak karmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Utama. Pati-pati lino Panayaka Dasraharja Panagari becik-becik Parandene Tandati Taliasing Kala Bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribati om sigro andumo unjunge Kelurah Semar Badranaya. Lamun Kelurah Semar dumuk kunjunge tegese duwe gawe. Sigro matek aji pameling. Datan dangu cumara saking Dirgantara. Nenggih. Onyang madya putra ing Hyang Pikulon. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bale wismaning Kelurah Bagong. Oh,
Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito denceng dencengan oh ki kono wong malak malah piye kancane tangane loro kok papat dhewe iki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat he linggo ngisor kuwi Bathara Guru lho kok ora nggo stop map Bathara Guru ayo linggo ngisor nggih nggih Pak waduh rawuh tenan nun ya Pak iya Mas tuh ngomong sidang sekarang bawono langgeng kakang ismo yondangu kalian kulo sing gede pangapuramu manik moyo paripakso ku tak rawuh hake neng kene yo mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang manik moyo kakang ismo yo kulo ngaturaken bekti kulo kunju iya tak tompo pangestu tampa nono dian ora basa ya Pak kuwi adikku kok oh iya ndeng Tejo Moyo, Is Moyo, Is Manto. Us. Is apa? Manik Moyo, Manik Moyo. Oh lah. Pukulun lo antaran bekti kula kunjuk pukulun. Nyoyo nolo garing ing sun nombo. Kurang liwat mengestu ning sun tampanono. Kula pun tinggo jimat paripin daya ning tengkasan kusan. Reng orang meding ringan. Oh iya lali ya orang. So saking kami tenggengen ngeruh. Busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunju iya Petro ulun tombo pengestu ulun tampan ono kula pendigo jimat paripin dahil nengkasan dosan pikulan pikulun kula ngantrakan bekti kula kunju pukulun iya Bagong ulun tombo pengestu ulun tampan ono kula pendigo jimat paripin dahil nengkasan dosan lah menikah ngantin pukulun estuni pun pendengar rawuh wonten ing pedukuhan kula menikah panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar nglawuhaken pukulan Bathara Guru iya Bagong ulun boya popo popo piye ora sembrono wengko disotke wah anake Pak De Semar ya ikan ming adimu santai wae Pak ulan ulun boya ulan kok ulun paulan wah aku gak ngece MC ini mau jadi kelera-kelera aku kuala tenan aku Kakang Semar apa? Wonten menopo mangke menawi kula paring pangandikan iki lan Bagong malah mboten rampung-rampung ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Moyo wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin mbangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad 1919 edan tenan aku iki wong lahir wis metu udel Pak apa iya sak ngisore sithik diapure ora ngerti nggih Bu Kulon iya Bagong
kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turune Tritisan ki Tritisan ngendi? Wong Tritisan kok naik kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning Tritisan. Heeh. Entuk sasmitain gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak. Napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Hei, hei. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara. Wis jeding lali aku. Wong bloon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertanggo jiwa kalian jambu nganggur muni kelutuk tak buandem sandal saka kene jambu dipanir molo mekaten monggo menika cukulipun ngendikanipun bapak namung wonten ing kayangan Surabaya Suralaya Suralaya papan pelengganipun pulun Bathara Guru mila bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sak derma saperlu saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng pukulan Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang penthil gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem iki nak cilik pelem pentil. Heeh oh, iya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala pukulun. Pelem pertanggo jiwa setunggal, jambu diponir mala setunggal, kula wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk ning gandheng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken. Kula gadah pijawa. Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pi iso mabur. Ayo iki. Menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun, Gagang Semar. Eh piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa? Mlawi pelemretungga jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun para Jawata. Eh wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa utawa pradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora aku tang ming siji paringana wong minggu syarat srana wae. Aduh kule jambu dipone lan pertanggo jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora eh ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncane asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipunirmala pelem pertanggo jiwa ung wilahing lho kok malah janturan eko sing meneh ung ilahing awit namastu namacita negari pun dipanjang kunjung gong tak buandung sandal cangkemmu lho malah janturan kaya arep wayangan ora. Lagi mau malah wong wilahing. To. Wong wilahing. Kok. Udah. Malah kena sirahku dhewe. Wah, mayen Bagong iki malati.
wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Eh piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pertangga jimbo lan jambu dipo nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso klakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong menapa sing tok karepke kelakon aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja, wis Pak ora apa-apa. Aku ora ora diwenehi jambu diponir malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang uling, guys. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sedro, aku mangkel iki lho, Sandro. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledak-tledok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok ning rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Man. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak e kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentah lara. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh, jagat iki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun lho mboten njaluk jambu dipa nirmala, mboten njaluk pelem dipa nirmala jambu pertangga jiwa. Lho, kuwale. Wis, Man. Wong ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok, Man. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Malah ora basa. Iki bapakku ae, Bungulun. Kok member karo njaluk jambu diponer malah pelem pertangga jiwa kok, Semar. Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa guru? Enggak aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ya. Aku mau nek syaratte anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku gak bisa. Nek carane kaya ngono. Alon alon aku terima mundur wae. Kuwale. Lagune kuwale, main ra palok sakarepku. Kuwale ya main aku kuwale ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok dileke kuwale ben aku ya. Aku ora terima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala pelem pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling.
sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan lho. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sing to, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tatone modar kowe. Bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancai barang yang diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarani ambok rong jam iki kok ngene iki terus. Lah wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda-beda. Nek misale kok ngarane ndi? Ngono kuwi aku njaluk kita arane ndi? Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Jadi kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipunirmula pemertangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ngono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti pemertangga jiwa jambu dipunirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apuk sriki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso pemertangga jiwa jambu dipunirmala entuk ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kuwi? Aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pemertangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Lah metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek e. Dewa kok jak gojek iki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru? Aku dewange tru? Ya. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wis cekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono wong ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku.
Iya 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 iya, saya saku lho. Kowe ketok e cilik nek gelut trampil e. Haah. Mun aku diwangi ya, Lang. Iya iya. Aku dilindungi, wong tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Jek linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan ro semritan sing penting. Ha nah, iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngene ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pedhoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru. Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, dalem turung kuwi petuk isan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Kuwi misuwi kok ora wangun to, Gan. Kok ming kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ais ora serem cacing pita. Turu ya, Pak. Iya, iya. Wis kana karo menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Heh, ora kena kaya ngono. Kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gateke iki aja dibaleni. Senengane kok malah mbadarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kowe. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Makasih. Aku iki wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin. Hei Mamet tuan dhisik aku tak metuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom petukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing metuke. Siap ya Trayo. Yo. Ora nggo gending. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung lentak. Ngang jelala jelali jelala jelali nganemba mangwa suci jelala jelala sasi seswarane pesona wala rambang sa ular kambang nanti ya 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 mang aja ya Kenapa mas? Wah leman tuh yem. Nggak kacamata barang itu piye? Kacamata rumah tane gede matane. Jadi kalau matane kayak anguk-anguk. Kersane pripun? Wah Dian, iki adimu apa? Nggih. Sumini. Sungkem kula mas. Wah tonjo iki. Wah ngirit kasur. Nggih, nggih kan nggih ki wonten kahanane. Ayo kok dari mbukan. Oh nggih. Pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi Desa Playen sing kaping
pinten kaping pinten 160 pinten 100 pinten Pak 158 ya mboten ngertos ora dikai catetan apa-apa bulan ya aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun ha iya nggih leres nggih wis gak pentas nggih ngestoke dawuh sing apik ya nggih ngaturke apa wigatine nggih ngestoke dawuh mas mas ajeng punteng pundi arep perang aku aduh mas perang kali sinten perang karo sego oh dahar esok gue asa kuatir duwe bojo satrio iki kudu ikhlas lahir lan batine arep aku ning ponokawan ning jiwaku batur kula kinten nek jiwane satrio jiwaku satrio mula aku muane kanan kaya ngapa sing ngene iki tak lakoni tak tak tanggung jawabi nggih ngatos-atos ya gak wis nggih yo gece nggih sinjan-sinjan kan ngadeg sik oh nggih nggih saniki saniki ayo kan ngadeg terus leboke nang perahu layar aku seneng dhewe perahu layar karo apa aja dipleroki oh nggih ngestakaken dawuh terus bablas nang Pegadang oh nggih ngestakaken dawuh terus dileboke nang ngundul layangan oh nggih ngestakaken dawuh kok akeh banget lho kae iki kudu ngono oh nggih telu mawon mboten sakata-kata ya wis sakaremu ya tak presani saka kono nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu lah sing pintas bojone kok malah dibandeme wis gak wis wis ya nem nggih wis ya muni sumini nggih lho dikapake kowe namung dijak salaman kaya ana suarane mak ngono mboten kok Mbak Yu nganggre macem-macem titena kok kempo nggih ngestoke dawuh Mas Bagong piye niki dadi dawuh ida mboten purun ngadeg dalu akrama siapa-apa apa ya doa wah wis ora gek cekak-ceken minggo ngadeg angel ora jaman-jaman digawe larang saiki dok ngadeg nggih niku larang ngoten niku do males-malesan ora. Ah, ngono kok pangelan ora. Awas, kowe ngadeg arep mutahke wedang. Ah, ngono kuwi terus dilebokne nang prau layar. Ngene ngene do linggo omong aku. Nggih. Pak Geret wis kok mburi panggung. Menle karsisan. Wah, mangga dadas. Yeah. Lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate monggo dateng paroko ingkang sampun kapiji wonten nginggil monggo Pak Naryo seksi dokumentasi monggo kasuwun nyuwun aplosipun Thank you.
Sagung Purtalunggah ingkang lumatan bilih mekaten Titi Laksono adicara kelar budaya kelanggapan kali tahun ke 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambiyoro ing mbok bilih anggen kawula nderekaken laksitaning ati adicara parwa purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami ing wasana sugeng mirsani pasugatan wayang kulit setelu natas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Seno Nugroho nuwun nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bram yang ninggang sasongko kumenyar Ruming uri mangkin tanpa siring Kang mamas mas nguruping langit Dito sila pinggandingan ulun arbuko yaraning kondo ginupit langening budaya luhur meritadyo tepo palupi marsudi teteping darmo ing reh kautaman aning gini gawin jatim kaya gua di dosa purwo eko marang sawi jadini lebih dosa 10 purwo marawiwitan nadan gadat kain jawa tingnya songgo pertolo kaunggulan ing akoso sarto kathah samyanggana raras nanging datan kadi praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala marma kondang praja ing panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obor padang jagati dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing hasta wisarane adil praja ing astina perang ngucapno dosa namaring sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dastratmaja ya sang jaya kitana ya sang joko kitana ya sang kurupati ya sang kurawa indra ya sang tripamangsa nalika pakuning bumi ing nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara jaya sang giwang bathara kuwera diwaring kesugihan ing jawantah binayang biang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasih baring purwadya bolo yayah oroping samudering dedaratan liwadatan ngantun sangganing puranungan ngutungguling projeng astino ingin sampun kemarin ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane pepateh ngastino pidaleming peloso jenar Regana Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati Patih Haryo Sengkuni menggerakkan ujung maran poro projeng astino pandita ing soko limo ya ing soko konco beparap dah nyewang dulno ya sangku mboyono ya sang barat wajo putro pandita buntas karo sidik pangar sabarang pangan dikani dadi lenggahing sang begawan dulno menggerakkan Senopati gegedhug tetanggulan ing kewu Projeng Astina nalindra nganggo ya ing awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Sang Bismantaka
pamungkasing paseban kadang nuta satra ing tirta Tiraradin Hario Kartomarmo ing wingking ngandher blabar sanggen ingkang sampun gantung sibo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang para sibo ing alun-alun hamludat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labuh bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngarep ya jati ngarange mangsa ketiga para dene didhem madyane pasiwakan ing kapal sumung suwaraning pradangga menyang ngarengin miwa panggil ing waranggana akar asri seneng madyane pasiwakan negari ngastina nyarengi bendi menyang mangungkung kajeno blesa utawa samedhar pangandikan dadhaka mangulo jeneng pangandika sanute ngastina prabu dirudra ing dereng kababaring lisan Bye.
Sretinon ning Pasebaka maneka warna Peteng Udyana Miyang Pandra Sarwarupa Manik Nara Narawata Om Ana Prabanyo kang su merat kenyaring teco laliwa sisiring dadet oh wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando mangambar kumas oh Mono mati luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing dalu negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula nun anak Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi agaryo bombok raos ing manah. Mboten langkung kasekake cakno anggen jenengan kula enggak paman Ploso Jenar. Kawula ana ninggih kanjeng anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing dhatil negaring Ngastina dinten sak mangke menika nggir. Paman Haryo sengguni nggih. Bapa Prabu Durna. Mugi kasekake cakno anggen jenengan kula enggak wonten ing dhatil negaring Ngastina dinten sak mangke menika. Bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante Allah Allah. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang lagi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dhatil negari Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung. Kasekake cakno anggen jenengan dikula enggak. Bapa Prabandana. Kula nan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekake cakno anggen jenengan dikula enggak. Ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwagan. Yayi. Namung estu padha dhawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Sampun lo tampi agarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekake cakno anggen jenengan dikula enggak Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nokno. Sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang rupa ing Awangga. Wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Karta marmo prayoga nuwun ngadeg. Lut dari. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Dimas Karta marmo wis dak tampa ora liwat pangestune pun Kakang Wratakna mring kadang ingsun kang bodho kandung sebo jroning dhatul negara Ngastina kawula nonton menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat kula nuwun sewu nggir. Semung kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Karna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa namung tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngamentaraken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawon dari ingkang kathah tumuntun kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih Yayi nadan ingkang roke ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng roke ngawangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngastina. Hendrah ingkang puspita. Kasiring samirana mri. Sekar
gadung kok mriku kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satra satunggiling priyagung miwah wini sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih, pratihan babaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyani negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggir. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung bapa Prabu Durna anggenipun sampun dipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugengipun kakang putra ibu-ibu Prabu Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados samangke sami wenggalih badhe menapa ingkang kedadosan kalihan bapa Prabu Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo kula aturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prabu Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi kakang Prabu Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prabu Durna. Baduna menten dawuh nggih. Baduna midhanget piyambak kula nyumpenaken bapa Prabu Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk bapa Prabu Durna. Awon lampahanipun ing tumanduk dhateng bapa Prabu Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten mereka badhe cepak bilahinipun bawa perban kados pun dianggen paduka badhe
menggali babakan Pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika bapak penembahan duna. Ah, kandhap legudug swaru gembel. Samarante, samarante. Hawala, hawala. Kula nuwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing kisah menyebataken yen to wong impi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping menungsa menika mboten gumantung dhateng Pasumenan. Matur ping menungsa menika mboten gumantung dhateng Sasmita lumantar Pasumenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning Dat Kampur Wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa yang sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsa nyumpena babakan ingkang ngawon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpekke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan Pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Menembahan Duna, pripun Dewate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani Gandayani Puspa Tajem nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Engko cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Ah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyoni, gondoyoni niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula Nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun Pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling Pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lho Kakang Durna. Nek daratur kula sampeyan kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Duna. Oh.
kados ton teman sampeyan niku Dik Patih. Sampeyan niku setunggiling Patih, monggo Patih ing kalu keng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng Gugon Tuhan, otak-atik gatuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Letu prapula upama Durna iki dimpekke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ate jigo mboten badhe kekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan. Nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang lampadan aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang nopo sing mangagem eman-eman sandangan isi api-api kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih, bual nopo buang buang nggih pun ngoten mawon nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak prabu menika mboten sanga wontenaken pasemakan agung atus mekaten menika nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gung Binathara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning negari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening pasumbenan. Monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng ing bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah, kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun nggih. Madaning pasrahaken menika sampun pundhat. Menapa nggih rembak? Paduka rembak perkawis pasumbenan. Wandene kula mboten pitados babakan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Nger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima, badhe ngenam-enam dhateng pengendika paduka anak Prabu Ngestina menika, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Ong. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya bongong kurdo kurore kakiri kiri pro nanggono magaweo gelari rawang wang bong didemat dan yang pasti makan negari ngastino. Nalika semantan mendangatakan sabdanipun pandito yang Sukalima brah mono begawan Durna hingga pungkasan datus akan lega penggaring noto ngastino prabu diri Durna ngelenggai kanyut nongko wardu kanyut udame ganten wardu jara banget so nginang udrung abang udrung udrung manding kasaring bertolo kasaru geger njobo miak ngarso tangping uriu sebahan bonamu opo tekan dari darunani koran macan roh orangnya gajah medon soko mandilan kejawi sinten ingkang mantun minggah datul ing negari Ngastina. Tanono lan kejawi amung abdi panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning kula semaring kang wragil nggih kula ra bagong ing derajat-derajat minggah datul karya cingak kang samya mulat. Sakit kasar
mendalon toto trap silaniro ngaco makan astani lo kale astani lo kale pisan yen nganti ko magawe opronto yen nganti ko magawe opronto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana. Oh, Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana, Nggir, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lha kowe ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para Nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gender anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mangbekti kula njenengan, Jinun. Ya Bagong tak tumpu pangestu ku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paripe menawi sira rambut Duryudana kula cancang pucaking remi. Dumawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaing weni. Nun, weni. Weni dudu remi to, dudu. Weni, weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong. Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mung adep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak pate. Patak ki sirah ning Pate Haryo Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene Pate. Iya ya Bagong pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Oh.
Bagong padha rejo sak praktamu. Mban, piye Bagong? Niki kula meng elek-elek. Kula meng emotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikae Soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk gendhoga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati. Ana anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ora urung debat iki. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing